Mas. Ora kerubutan. Madirana Reng. Iya. Iso apa nglakokke wayang papan? Iso wae. Nyepelekke ora. Kowe menungso ora tatanan, sampean sing ora tatanan. Gareng kudune ngerti. Mungsumu ki aku ora kowe. Aja ngune-uneke kakangku sampeyan ae dhewe. Ayo nek wani kowe karo aku, gareng karo Begawan Durna. Napa kula luput nek Kresna Mandra kemana? Lho, ora seneng luput. Nanging kowe nyangklasan dhuwuring tenggak. Kowe ngino karo Begawan Dina. Kowe padha karo gareng ngino karo Baladewa, ora perkara ngino-kinonan. Sedekandani ra kowe. Terus nak kersane sampean saniki pripun? Kowe bali teng pundi? Bali nang omahmu. Kowe ora sambayang Purantawati. Mboten iso, kula tetep kudu mbayang Purantawati. Kudu padha bali saka negara Durawati, ora iso. Bali piye? Wah, wis ora kesel cuarake omah.